winantu ing pangurmatan babaring katentreman kabagas parasan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi tansah lumintu dhumateng panjenengan sedaya tansah mluberono dhumateng kawula sakadang kudo manggala saderengipun kawula sakadang ngaturaken uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nuwun kawula nuwun dhumateng Bapak Dukuh wonten ing Padukuhan Gedang Sari kang tansah kula hormati. Kula nuwun dhumateng para pepundhen sesepuh linangkung ini sepuh ingkang tansah pinabekten suprambah ingkang dipun sepuhaken kula nuwun dhumateng para warga masyarakat wonten ing Wetan Gedang Sari ingkang mugi tansah kebak ing kamulyan. Dhumateng Bapak RT RW Senengguyung para wiranem karya mandiri wonten ing Padukuhan Gedang Sari tansah kawula hormati. Kula nuwun kawula sakadang aturaken pambagya wilujeng sonten saking pinanggih kalian para kadang kesenian tradisional kang sesilih Jatilan Kudo Manggala ingkang mijil saking bumi mrica Kalurahan Ngestirejo Kapanewon Tanjung Sari Kukupan Gunung Kidul kapimpin Kang Mas Yuasto Sinenggoyong Mas Madi kasepuhi Mbah Sasmo Sinenggoyong Mbah Marwardi wonten kalendhangan Titi Wanci Wekdal sonten menika para sowan kepareng nuwun panyuwun pamundhutipun warga masyarakat wonten ing Gedang Sari minangka mangahi bagya ngregengaken adicara upacara adat adicara tradisi bersih dusun wonten ing Padukuhan Gedang Sari. Ojo donga pangajap saking kawula sakadang mugi-mugi wonten ing Padukuhan Gedang Sari menika tansah kebak ing ayem tata titi tetrem tansah sumandhing rejeki panjang yuswa ijo royo gemah lipat loji nawi. Keparang samangke kawula sakadang beber lumantar beksan kreasi dadi kok bilih anggenipun makaryang samangke wonten ingkang rajang utawi nalisir saking paugeran Jawi jasad kawula lan Agni Samudra Pangabsama. Wonten kesupen ugi sumangga tansah puja dumateng ingkang hamba masesor niki Gusti ingkang pawigan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ing sapangke lampahing Kudo Manggala ngantos paripurna tansah pikantuk rahayu kawisingan saking Gusti Allah. Kepareng sapangke beber lumantar kreasi dadi pramila kalau sakadang amit-amit tunggal guru kawula nyuwun pangestu tunggal bapa kepareng kawula nyuwun donga. Saestu kata-kata Kudo Manggala kepareng ing samangke taos panglipur mugi dados panglipur panjenengan sami. Dumateng para pamriksa sugeng tenggah sing ngamirsani ngantos paripurna samangke. Ugi wonten kalebrangan Titi Wekdal. Dinten punika kula sakadang taos panglipur kerja bareng bersama Sasa profesional audio sound system. Minangka ingkang rakit suarane gongso geng madam para pamriksa sugeng tengah sugeng amirsani ngantos paripurna. Jaya Wijayanti jaya bangsaku jaya budayaku.
sidem permanem suarane gongso kang asale saka Kuda Manggala ing kono Tengara jumangkae sang guru Nadi Kapras Rehat Sang Wawang minangka pangayome para-para Sri Kandi pesisir Manokuntulan Satrio Manggala ujaring para kuna ujaring para winasis ujaring para pinter kang angon jaran kang jagal jaran keprang madyaning sasana agung ing kono sang bapa Kapras Sang Wawang kami lenggah satoto pancak baris Nenegong lahir tumusing batin tuwun donga pangestu batin ingkang maha kuwasa mugi lampahi Kuda Manggala sak mengkone purwa madya tuwin busana kalis nir ing sambikala Dene bener panggoda rencana kan sanogaring Gusti kawistara madyaning sasana agung Sang Wawang Kapras Sang Gunadi wis pacak baris lenggah satata kebaing Trawasila kanthi ageman sarwa semek candrane pindha lintang bima sakti anuwak uling naga berek gunung pebake ngawibawan ing kono kanthi agem iket kawasan Bumitir anggenya ngagem yaiku iket gagrak ngayu Jakarta Diningrat manteng madhep mangulon parane maneng kepuja kiblating jalma menungsa ora lali ing kono manembah nyuwun ulung kabejan nyuwun ulung kamulyan dedonga nganti manteng lahir tumusing batin kanthi lenggah satata madyaning sasana agung Sang Bapa manteng pindha sada lamang saat jenipun Sang Guru Nadi Kapras Sang Wawang ana sarana yaiku jajanan pasar Sekar Pancawarna mawar melati kantelan sak piturute minangka sarana sak mengkone wadya bola Kuda Manggala pareng bebet kaos panglipur ana kang aran jaran kang asale saka Kepang ana klopo ijo Kapras Regat degan ijo sajroning degan saged kapirsani yaiku kang aran toya wening utawi toya kang suci ana dupa ratus Kapras Regat dupa kawi ana wecut seperti pamuk ngedeg jejeg sak ngajengipun Sang Wawang payung kang wari petak kabatan dening para kadang Kuda Manggala mugi-mugi tansah dados pengayom saged dados pepayung para pamriksa sutresna budaya Jawi dados bungaing para pamriksa dongane Kuda Manggala tontonan sing kanthi tatanan bisa nuwuhke tutunan kepareng madyaning sasana agung dhumateng para adik-adik ingkang wonten sak kajengipun pawang kasuwun boten sliwar-sliwar rumit sepisan malih dhumateng adik-adik ingkang wonten sak kajengipun pawang kasuwun
ampun sliwar-sliwer. Mbok bilih mboten derek tatanan Jatilan, kedadosan mboten sae, mboten tanggul jawab Jatilan. Menika sang bapa kepareng manengku puja nyuwun donga pangestu. Sim setan priwayangan ilu-ilu banaspati tetekan lan sapiturute kasuwun mboten angganggu gawe. Salam uluke amit-amit kaki danyang nai danyang. Nyuwun dongane. Kiblat pat lima pancur ing kono sigra kepareng dipun jawab. Lair tumusing batin. Kang Mengku Kraton Kidul, Ibu Ratu Kidul, kula suwun donga pangestune mugi lampahing para wadyabala kuda manggala. Para madya tuwin usara ngalis ing sambikala tinebene panggoda ing cara katon negari Gusti. Manteng us ketingal madaning sasana agung ana uruping dupa yaiku dupa ratus. Sumunar cahyane uruping dupa arum gandane candrane kebaing sasana agung kukusing dupa ing kono nderek lampahing samirana lulus apa-apa. Lia sang guru nabi wis nyandak duka kawi. Kiblat pat dipun seranani. Ujaring para kuno kasebat dening Pagerwaja. Sang bapa manteng sigra kanthi werni kalampun padha papane beda candrane malih saknalika ngasek sorane gongso to ngasek.
Yuk, yuk. Lock, hit, here. Yuk. Lulus Raharjo sang pawang kapras sang Gunadi Anggenyo Kosoro nyuwun donga pangestu. Tanggap ing sasmita areping gangsa pratandha anggiring budhaling para Serikat di pesisir Manuk Kuntul bodol saking Tepas Wangi Kapras Tebat Panti Busana Graya barisane para wadyabala Serikan di pesisir Manuk Kuntul Jemangkah pacak baris Anggenyo Jemangkah Madyaning Sasana Agung sarwa pethak sarwa putih agemane dongane tansah rahayu kang sami pinanggih candrane pindha widodari kang tumurun saka kayangan tumujing Sendang Pitu ing kono para Serikan di pesisir Manuk Kuntul Gebusana sarwa endah gumebyar busanane bos yoga mancing ing sak pinggiring Sasana Agung barang uyak sepining swasana miyak awontenan kawis tinggal ing madyaning Sasana Agung para Serikan di pesisir Manuk Kuntul kanthi ngagem busana sarwa pethak nitih turangga minangka pangriting wadyabala Bapak Ramin wis nyandak
Sekar minangka sasmita bebering para wadyabala srikan di pesisir manuk kuntul tandang gawe pesisir tunjukkan aksimu selalu ke depan
diajak. Riyadi Pesisir Wano Guntur. Bapak atur posisi.
para pamriksa ingkang wonten papanipun jatan tebet kasuwun mboten wonten mriku nggih. Menika dawuh saking panitia. Kasuwun mboten wonten loji. Para Sri Kandi pesisir manuk untul kepareng ing kono candrane. Aso napas, aso ridho. Candraning Sasana Agung pindha ing Taman Sari kepareng ing kono. Sak menggone gegojekan kaliyan Trisah Pujangga Anop kapras lebat sang Bujang Ganom. Legah satata para Sri Kandi pesisir gegojekan indah seme ing gunung aso sak betara. Padha papane kalamun pindha ing Taman Sari Kaputren. Aduh kita pirsa menika manter dawuh saking panitia dumateng para pamirsa kasuwun boten parkir sepapan-papan. Nggih kasuwun mapan wonten ing papan parkir ingkang sampun dipun sawesaken dening panitia. Ing Wadyabala Sri Kandi pesisir bareng nyadhong rawuhe Trisah Pujangga Anom. Ya.
Amit keparang go anggiring kadang-kadang Pujoganom digusikan kalian serikan di pesisir manuk kodol.
Jo nemplok ngono kuwi. Piye Mas rasane piye Mas? Piye Mas rasane? Hah? Waduh, ora wani. Paten anyar lho kuwi. Ya. Rasane lah ya bergizi loh. Ngono. Ijine wani ora Mas? Ora. Ora. Ora kendel. Apa? Penyanyi ini apa? Barong. Nggo barong. Apa ayo nek aku apa? Hah, wani kok piye? Lho, mau nek mungkur saka buri wani. Oh, nek kok saiki saka ngarep ra wani. Oh, bener, omah aku. Omahku adol tenan Mas. Kita kudu kuwi mau. Mauku kok Purwokantine kok. Kok dadi om. Nah, iku gandrung karo sindene ya. Ora apa-apa kok Mas. Ya.